Sangya para tamu sinedahan kakung Mewah Putri. Pambiwara sampun nampi sasmita bilih lumadining tata cara wisudan dawuh ing temanten sarimbit ingkang kawangun dening kulawarga pamengkugati Bapa Hartono. Wus buntas purna telas tanpos tapis tanpa sisa. Tumuli tandha pahargyan sampun purna. Temanten sarimbit nedya kalenggah kadherekaken tilar sasana palenggan manjing wonten sungapaning sasana pahargyan. Kadherekaken dening Catur Sudarma kinarya sungkurmat dumateng badhe kunduripun sangya para tamu sinedahan kanthi hatang kepasta. Hamaringi bodol saking sasana tuka temanten sarimbit kaboyong saking sasana Bali Winangun. Lamun Cinandra mbalabak lir roping samudra ing daratan. Lumantar pambiwara sepisan malih Bapa Hartono Ibu Mulyani Widyarti ngaturaken agunging panuwun lenggana lan legena jejering titah samantah ingkang tebih saking kasampurnan boten luput saking kalepatan purwa madya dumugi pungkasaning gati anggenipun nampi satohan acarane rawuh panjenengan sadaya kathah piranggih kekirangan ugi bojoanipun. Langkung-langkung kathah kirang lumadining bojo krama ingkang kinarya mangudagya rawuh panjenengan sadaya. Lumantar kula Bapa Hartono Ibu Mulyani Widyarti nyuwun lumurun ing samudra pangaksama. Sematan ugi kula minangka pambiwara legena kathah gonyak ganyi ing wicara cawuhing basa ingkang singlar saking reh tata krama miwah pamala sastra. Rupanyuwun kula mugi kersa paring lumebering samudra pangaksama. Derekaken wilujeng kundur sangyaning para tamu. Mugi kunduripun tansah manggih sekar cekaka maya samarga-marga ngantos dumugi wismanipun sowan-sowan. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.